tak wenehi weruh. Sejatine kang digayuh dening adimu Sukesi kuwi dudu kaya karepmu. Nanging Sukesi ku mau duwe idam-idaman. Duwe gegayuhan kepengin winengku dening priya kang mumpuni kawruh ngilmu sastra Jendra Hayuningrat pangruwating watak diyu, ngerti ya? Sayembaramu iki mau bakal ngalang-alangi sapa wae kang kepengin ngleboni sayembara mendharake ngilmu sastra Jendra Hayuningrat. Sebab awit saka panjaluke adimu kuwi mau ora mawas endhek dhuring pangkat asor luhuring derajat. Mbuh kuwi ratu apa pendhita lan satriya sing baku suwaken semene sedyamu ngedekake sayembara. Gampang ri. Kakang Penemban, monggo Kakang Penemban, wis ora. Iya Yai Prabu Sumali. Kawula nuwun Kakang Penemban. Amit-amit nuwun sewu. Sarauh paduka ing negari Ngalengka Diraja. Kula ngaturaken pambagya panakrami Kakang Resi Wisrawa. Iya Yai Prabu, tekaku bagya lirik sambikala ora kliwat Pudyastuku. Katur ing ngarsa paduka Yai Prabu Sumali Raja. Kawula nuwun inggih Kakang Resi. Kurawalan panampi kula kacadhong tangan kalih kakalungaken ing jangga rumeseping pranaja dados arat daging kayuanan kawula. Nun sewu Kakang Resi. Radi damel kageting manah kula. Menapa to darunaning rawuh paduka ing negari Ngalengka Diraja tanpa cecala saderengipun Kakang Penemban.